Chun bắt tay, bắt chun.
Thank you.
Macun.
Kabel sini apa tes off? Rusak. Thank you.
Yo, kita baik. Thank you.
Thank you.
Ya lumayan lah.
Bagusan yung tentang excavator ini gimana? Mangke tak nganu. Suaranya tak damel kaya cik mangnya. Ngoten iki. Nggih. Jane nggih mboten pengaruh ngomong manung sing delok ya wong luar negeri malah ngene iki. Ngene iki delok mung cilik-cilik iki kok. SD tak SMP. Apa aku? Ah nggih. Ya sing tua-tua paling nggih. Nyuwun saya operator-operator sing enggal-enggal niku nek carane arep ngebengi pripun. Sing kebanyakan nggih malah tak cilik-cilik. Dan naik lama tangan-tangan dulu ya bego terang nonton ini. Ada cukur kan, Mbak?
ôm. Thank you.
malah kono sing ambrol tes. Malah sing ambrol kuwi. Ha iki gantos kuwi kono ambrol. Heeh.
Gendut. Wah, dine tompel iki. Yang kamu inginkan. Yo ora pengen rap. Nek ono ya alhamdulillah. Terangane ra masalah. Yang terbaik. Sing ditunggu. Oh, terus masuk terus nopo tenan kono grojokane ning Pak. Nang ono payung nggih HP-ne remuk. Mantolan. Ku ora ono payung tak kawi. Ora ono ning mantol. Ternyata ndek ono. Oh, eneng kok ternyata. Ketemu. Wih, ilang iki dhuwur payung. Ilang ora apa. Mati dhuwur iki dhuwur payung. Mau ya saya mono kok. Pas terus lain grojokan pek lho Pak. Wah, milih kok gede tenan mau. Walah gede tenan mau pek kok grojokan saya kae. Apa jane? Pek tenan watune gede-gede kae ditipu kae. Nasi munduk semono kae. Ini tuh ane kas jalan toh pak? Waduh, terus pisang ini jalannya. Terus mesti tumpuan watu tuh mbah. Tumpuan watu kan banyaknya tuh medun boleh jalan sing. Wih, aman dikancani. Ini baru kan itu tadi. Di sini. Los.
Garis tengah nih Pak Ge. Kok jodang ngating gitu. Yo, Arep madang begone ubah terus nyoteng bego sik, Mas. Thank you.